baca surah Al-Fatihah untuk pembukaan ya. Wahid Isnin Selasa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik anak-anak, selanjutnya Pak Yunus suka nyanyi-nyanyi. Sebelum nanti kita belajar, kita nyanyi dulu. Kemudian ketika nanti waktu kita belajar, kita juga ada tembang-tembangan kita mau nyanyi. Gitu ya. Baik, diikuti Pak Yunus. Satu, dua, tiga. Nyanyi apa ya? Nyanyi apa kira-kira? Oke, baik. Satu, dua, tiga. Nyanyi apa lagi? Nyanyi apa enggak? Sudah. Kita nyanyi, yaitu nyanyi juga-juga suwon. Kira-kira bisa enggak? Bisa? Alhamdulillah, baik. Satu, dua, tiga. Cuplak-cuplak suweng-suweng ing kelenter omahmu ketundung gudel mak empo lera-lere sopong guyun dele ake sir sir pong dele kosong sir sir pong dele kosong. Satu lagi, cuplak-cuplak suweng-suweng ing kelenter omahmu ketundung gudel mampong lira lire sopong guyung dele ake sir sirpong dele kosong sir sirpong dele kosong. Baik anak-anak, sekarang kita mau belajar bahasa Jawa. Coba anak-anak buka buku paket pada halaman atau kalau bahasa Jawanya kocok, kocone inggih menika kaca 76 atau 76. Nah, sampun dereng. Halo, sudah semuanya? Alhamdulillah. Bocah-bocah kabeh, anak-anakku sedanten, ing kaca 76 kuwi ana teks bacaan. Teks bacaane ya iku babakan padang rembulan. Padang rembulan kuwi apa bocah-bocah? Padang rembulan kuwi ya iku bulane ing wayah wengi padang banget. Nah, jek jamane Pak Guru cilik, jamane semono kuwi nek padang bulan wayah wengi padha metu dodolanan karo kanca-kancane. Bakda Isa malam Ahad utawa malam Minggu dolanan ana sing do nyanyi-nyanyi tetembangan karo dolanan tradisional. Nah, tetembangane macem-macem kaya mau sing diajarke sing dinyanyike Pak Guru. Ana joglak-joglak suweng, ana jaranan, ana jamuran, ana buto-buto. Buto-buto galak. Nang ini engko ana nyanyine buto-buto galak. Bocah-bocah engko coba latihan nyanyi buto-buto galak karo Pak Guru. Neng butone ora galak banget ora medeni. Ya, bocah-bocah, saiki didelok ing kaca 76 Pak Guru poske, Pak Guru wacake, bocah-bocah ngunak. Judulnya apa? Judulnya Padang Rembulan. Yang ing gambar kuwi ana bocah papat dopo playon ing ngisor bulan. Bulane bulan separuh.
bulannya bulan setengah nih sinare kuwi mau padhang. Coba saiki Pak Guru pacake. Padhang rembulan. Sore-sore malam minggu rembulan andadari. Andadari niku napa? Andadari kuwi waroti. Lintang-lintang kaya disebar ing langit apeng pernah. Bengi kuwi padange kaya awan. Bengi ketoke kaya awan saiki. Ketok kabeh irunge ketok, mripete ketok, kupinge ketok, kabeh ketok. Ning nek bengi nek lampune mati, rembulane ra ketok petang dedek. Wah ketok apa-apa. Banjur Bima karo Siwi dolanan ana ing latar. Latar kuwi apa bocah-bocah? Latar ya iku halaman. Ngarepane omah awake dhewe. Wah, nang latar kuwi bocah-bocah iki dolanan. Kancane akeh sing padha teko. Bocah wadon dolanan jamuran. Bocah lanang dolanan cetungan. Bareng wis padha kesel, banjur padha nembang. Nah, nembange niku, Pak Guru arep nerangke sithik, bocah wadon dolanan jamuran. Nah, saiki wadon kuwi apa bocah-bocah? Wadon kuwi yaiku bocah putri. Bocah wedok. Nah, sing wedok, sing putri iki dolanan jamuran. Bocah-bocah saged nyanyi jamuran. Jamur apa godak bedik jamur apa? Ngono kae lho. Nggih. Nah, sak banjure bocah lanang dolanan cetungan. Cetungan kuwi mainane dolik-dilikan. Sapa sing kepedhek dhewe sing bakal jogo ing kepedheke nang ngarep dhewe. Nah, ndeleke nang ndi, Pak? Ndeleke nang ndi, Pak? Ndeleke ana sik nang ngisor uwit tetean, ana sik nang walike uwit sing gedhe, ana sik ndesep-ndesep lan sak pandang. Wis, saiki bocah-bocah awake dhewe arep nyanyi buta-buta. Nah, engko bocah-bocah coba dipileki ana ing video iki karo reng-reng awak dhewe nyanyi. Siap nggih bocah-bocah nggih? Butone ora medeni. Nggih ta. Sikra-sikra nyanda kuncon nuli tanda. Balinga tek maneh
Iya, iku bocah video nyanyine buta-buta danak. Nek Pak Yunus nyanyi dhewe tanpa diiringi lagu ngene iki mau gak niki tok panese Pak Yunus isun ya bocah-bocah. Nah, bocah-bocah padha latihan. Aja lali tetembangan tradisional. Tetembangan tradisional kuwi okeh manfaate, okeh artine, okeh pengertiane. Saingga awet jaman saiki bocah-bocah kudu ngerteni tetembangan tradisional, banjur dolanan tradisional kuwi kudu ngerti. Ben apa? Ben dolanan tradisional utawa tetembangan tradisional ora bakal ilang. Nih bocah-bocah kabeh saiki coba buku tulisnya podo di pake Pak Guru arep nulis kata-kata utawa ukara kang susah, ukara kang angel banjur diartekke. Mengko bareng Pak Guru le ngarteke. Pon siap bocah-bocah, buku tulisnya dipun siapke. Sampun nggih, danten nggih. Eh, saiki Pak Guru arep nulis. Engko bocah-bocah yo nulis. Sing kepisan, ya, bocah-bocah sing kepisan yo iku ukara tembung. Rembulan. Waduh. Tulisannya beranjang. Tulisannya beranjang, itu nama apa? Sampun jeneng, rembulan. Rembulan, ya, sampun. Rembulan, kos apa dokaro artine, yo iku bulan. Rembulan, podo karo bulan. Bulan kuwi nek ketok ing wayah bengi kae lho bocah-bocah. Ana bulan purnama, ana bulan sabit. Wah, keren banget. Nek awake dinang jaba arep dolanan, ketok irunge ketok, mripate ketok, kupinge ketok, ketok kabeh. Saengga apa? Yen awake dolanan seneng lari-lari tulut halaman. Oke, lanjut bocah-bocah. Iki mau nomor siji rembulan ya iku bulan. Banjur kaping loro ya iku lintang. Lintang. Oke, sampun dereng. Saket diwaca nggih, saket diwas. Lintang padha karo Kartika. Kartika. Bulan rembulan Kartika ya iku lintang. Ya. Yeah. Bahasa Indonesia ini apa bocah-bocah? Bintang. Bintang di langit. Kerlip engkau di sana. sampun dereng. Sampun nggih. Sampun. Nomor setunggal Pak Guru Busa. Rembulan ya iku bulan, nomor loro lintang ya iku Kartika utawa bintang. Pak Guru Busa. Banjur. Nomor telu.
Dari. Dari. Dada. Sik-sik ya, bocah-bocah sekedar. Kurang pengriki ternyata kurang Pak Yunus nih nulis. Nggih. Dari kuwi nganggo ha. Dari iki yo hamle. Dadari. Apa bocah-bocah dadari? Dadari ya iku ketok. Bulane anda dari bulane ketok. Ketok. Nah, nek nganggo ha wau ketok. Dene iki ketok, nggih. Bulane dadari bulane ketok. Sampun. Sampun nggih. Dadari ketok. Lanjut. Kecepatan boten iki? Boten nggih? Ya. Dadari ketok nomor papat. Yen buta kuwi lonjak-lonjak. Lonjak-lonjak iki apa Pak Guru nggih? Lonjak. Lonjak. Aduh, ngamot kan. Pak Guru nulisnya teng ngisor mawon nggih. Lonjak-lonjak. Stripe teng mriki. Ketok nggih, ketinggalan nggih. Oh nggih, sing niki male maca mboten ketok nggih. Ketok nggih, bukan ketok. Nek niki lonjak, lonjak. Lonjak, lonjak. Ya iku njundil-njundil. Nek buta, buta-buta balak niku mlakune njundil-njundil. Ora iso mlaku lurus, lurus malah cemplung bumbung. Mlakune njundil-njundil niku huk ya huk ya ngono kae. Iki lunjak lunjak jundil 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 itu mah jundil ya perang N jundil jundil jun dil ngeten nggih jundil jundil. Pak Guru mboten amot niki tengi sore. Nek anak-anak bocah-bocah amot dibablas kemawon. Jundil jundil. Oh, butone lonjak-lonjak, mlakune lonjak-lonjak, mlakune jundil jundil. Tengko Pak Guru nggih. Pisan engkas. Nomor gangsal nomor 5. Lunjak lunjak jundil jundil. Nomor 5 yaiku sigrak sigrak. Sigra podo karo semangat lemak lem laku sigra
semangat banget. Kaya niku wae ing nyanyiane buta-buta galak sigra-sigra semangat banjur lonjak-lonjak jundul-jundul. Jadi buta-buta galak kuwi sikape ora kaya menungso, sikape aneh. Saengga apa didelok raine medeni ilate melet untune ketok. Sifate buta kuwi mau elek apa senenge ganggoni kancane nek dikandani mboten ngrungokke. Nah, benten kalih lari-lari kali bocah-bocah nek dikandani tiyang sepuhe, dikandani wong tuane ngrungokke ngateke. Saengga apa? Saengga mengko gedine bakal miturut marang wong tuwa. Bocah-bocah sakniki coba mbuselingan. Awake dhewe wis sinau, wis nulis ukara-ukara utawa tembung kan angel. Nggih, sing kepisan wau napa rembulan kuwi padha karo bulan. Sing karo keloro lintang padha karo bintang utawa artika. Banjur sing ketelu ndadari, ndadari kuwi ketok sumringah. Banjur lunjak-lunjak yaiku jundil-jundil. Lan kaping limo yaiku sigrak-sigrak semangat. Bocah-bocah sakniki coba engko nek yen Pak Guru wis rampung ning ngajari basa Jawa babakan dolanan tembang, tembang dolanan utawa dolanan tradisional, mengko bocah-bocah entuk coba buka-buka liyane. Ternyata tembang-tembang tradisional itu akeh banget nggih. Kaya pun sing disebutke Pak Guru wau, ana apa? Ana pertama jebak-jebak suweng. Sing awake dhewe sinaone niki wau buta-buta galak. Banjur apa meneh? Banjur jamuran, jaranan. Okay banget. Nah, nek dolanan tradisional ana apa? Gobak sodor, ana cedungan, ana dudulan, delik-delikan, nek putri ya iku dakon. Zamane Pak Guru riyen ana jenenge gateng. Gateng kuwi nganggo apa? Gateng kuwi nganggo watu cilik. Dinggo dolanan ngoten iku jenenge gateng. Jadi, dolanan tradisional utawa tembang tradisional kuwi macam-macam. Nah, saat ini Cobi dibuka koco pitung puluh pitu. Koco pitung puluh pitu niku ono pitakonan. Coba saat ini anak-anak dijawab pitakonan ing koco pitung puluh pitu kui wau. Kira-kira nomor 2 dhewe kapan Bimo lan Siwi dolanan? Ayo kapan? Bocah-bocah. Kapan nggih? Bimo lan Siwi dolanan kapan? Niku cobi diisi, ya. Cobi diisi bareng-bareng. Jawabannya napa? Siapa sakit? Ayo, sinten sakit? Ngacung, sinten sakit yang ngacung. Sinten ayo. Oh, sinten nih kaya orang itu. Mbak Azra. Tapi Mbak Azra. Ya, alhamdulillah Mbak Azra. Jawabannya apa Mbak Azra? Kapan Bimo dan Siri dolanan? Tapi misalnya malam minggu. Sudah. Kapan Mbak Azra? Sore malam minggu. Alhamdulillah betul setunggal atus ke Mbak Azra. Nggih, rencang-rencang kanca-kanca kabeh sampe diisi nggih. Jawabane sore malam minggu. Yuk, isi yuk.
Nggih, sore-sore malam minggu. Sampun. Nggih. Nomor kali, bocah-bocah. Rembulane kepriye? Yuk, sinten. Mbak Kinan. Iya, coba Mbak Kinan, tapi rembulane kepripun Mbak Kinan? Kinan, ya. Oh, Mbak Kinar, nggih, Mbak Kinar, kepripun? Dadari. Rembulane dadari. Betul, setunggal atus Mbak Kinar. Ya, rencang-rencang, konco-konco, dadi tulis. Rembulane kepriye jawabane dadari. Sampun, yuk dilajengke. Lintang-lintangi kepriye? Sinten ayo ngaco. Mas Jafa Salim. Nggih. Yuk Mas Jafa Salim. Lintang-lintangi kepriye? Yuk, mikir dihidupin nggih, Bu. Nggih, yuk Mas Jafa Salim. Lintang-lintang kaya disebar ing langit. Mantep, betul, setunggal atus ya, Mas Jafa Salim. Alhamdulillah, luar biasa. Nggih, ditulis nggih, lintang-lintange kepriye jawabane? Disebar ing langit, kaya disebar ing langit. Nggih. Yuk dilajengaken. Banjur nomor papat. Apa sebabe bengi kuwi padange kaya awan? Sinten sik saged ya? Apa sebabe padange bengi kuwi kaya awan? Sinten? Apa ya kok bengi kuwi kaya awan padange? Sinten-sinten ayo. Mas Haidar. Oke, Mas Haidar, monggo ya. Napa Mas Haidar jawabane? Rembulan. Rembulan. Ya, rembulan dadari, betul. Kae rembulane labeh dadari, dadari wae napa? Rembulane labeh ketok. Nek rembulan itu tok wayah bengi berarti padang jinang. Nggih, leres. Padang jinang, padang jinang, jinang iki. Nggih, abang jinang padang jinang iki nek biasane Pak Yunus iki jinang kuwi kok gedhe banget ngono kaya jinang jinang. Ya, lanjut dilajengake. Bima lan Siwi dolanan ana ing endi? Sinten nggih, ana ing endi? Bocah-bocah. Ana ing endi? Lha dolanan ana ing endi? Ana ing endi ya? Zidan, Mas Zidan. Ana ing pundi Mas Zidan? Benar. Ya, Mas Zidan anak yang kundi. Kenapa? Latar. Mas Zidan, katus. Latar. Latar ini kenapa Mas Zidan? Halaman. Gila. Gih, betul. Lara 100 untuk Mas Zidan. Lanjut. Tidak jengking, ya. Bocah wadon dolanane apa? Ayo, sing putri niki biasane bocah wadon iku dolanane apa, Nduk? Mbak. Sinten nggih? Mbak Zafira. Iya, oh Mbak Marsha niki nggih. Sinten? Oh ya, Mbak. Ya, nggih, silahkan, Mbak. Zaskia, nggih. Jamuran.
Jamuran, betul. Iya, jamuran jawabannya. Mbak Marsha, nggih? Iya, nggih, betul. Jamuran. Jawabannya apa, nggih? Selain jamuran apa? Onten tublak-tublak suweng. Onten iku wau. Sing Pak Yunus atur ke wau. Apa jenenge? Genteng. Bukeh banget, nggih. Alhamdulillah. Yuk dilajengaken. Bocah lanang bilangane apa ayo? Napa bocah lanang? Sinten ayo bocah lanang? Mas Reza. Oke, Mas Reza, monggo Mas Reza. Bocah lanang napa Mas Reza? Mainane napa Mas Reza? Jatungan. Jatungan betul. Tapi sanese sinten 100 Mas Reza. Nggih. Sanese. Hehe, betul 100. Sanese Mas Reza sinten? Sak liyane jatungan napa melih ayo. Antar sik sakit mboten sak liyane jatungan. Mas Altam, Altam Mas ya? Tapi Mas Atama, Mas, ya selain jitungan apa nggih? Napa? Napa ayo? Napa? Cah gabus napa? Napa? Cewek bolang. Gue coba bola, deh, boleh, boleh. Berarti senang sepak bola deh Mas Altamas, deh. Sepak bola nih ngagem apa? Ngagem kertas dibunduri. Nah, jadi permainan tradisional, deh. Nopo-nopo, sepak bola, boleh, deh. Kata sangat, deh, oke banget. Ono niku wau, jetungan, bulan, demian, sepak sepong, lansak panunggalane. Tak lajengi, ya iku bareng wis kesel banjur padha nopo. Sinten ayo. Yang wis kesel banjur padha nopo bocah-bocah. Mbak Naya. Halo Mbak Naya. Napa nggih? Jawabane Mbak Naya napa Mbak Naya? Audionya dihidupkan dulu nggih Mbak Naya. Ah, jadi ya. Napa? Napa napa? Belian. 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 Bareng wis kesel banjur padha napa? Nek wis kesel bermain le dolanan. Kinten-kinten apa nggih Mbak Naya? Banjur padha nembang nggih. Jawabane napa? Padha nembang nggih ditulis nggih. Bareng padha nembang. Nek nah, istilah bareng nembang-nembange napa niku wau? Nembangi buta-buta ganang. Nggih, sakniki sing isor dhewe. Tembang apa sing ditembangake? Kuwi mau. Tembang napa nggih? Mas Abi, Mas Abi napa sinten nika? Mas Hesti, ya Mas Hesti, ya. Coba tak dengarkan. Keluar rumah ke Mas Hesti. Audionya dihidupkan dulu, le. Tapi Mas Hesti, ya Mas Hesti. Halo? Jawabannya apa, Mas Hesti? Oh, ye, sana saya tapi, sinten, sinten ye, tembang apa yang ditembang ke engkau mau?
Jawabane ya iku tembang buta galang. Tembangnya ya iku tembang buta galang. Alhamdulillah nggih anak-anak kabeh sampun sinau basa Jawa. Mugi-mugi, muka-muka, kanti sinau basa Jawa mau, awak dhewe ngerteni apa to tembang dolanan tradisional kuwi, apa to jenis permainan tradisional kuwi, sehingga engko ade ngerti, besok iso sinau, iso bermain, iso ngakoni dolanan utawa tembang-tembang kuwi mau. Awet apa? Awet tembang tradisional kuwi okeh manfaate, okeh pengertiane. Sehingga nanti akhirnya sinau kuwi mau bakal iso. Bocah-bocah le sinau basa Jawa sampun. Saklajenge insyaallah sesuk dibajuke malih. Terus tugase bocah-bocah wis niki wau akhirnya sinau bareng ngerjakake bareng. Mugi-mugi bocah-bocah podo seneng podo iso. Meskipun nggih le sinau awak dhewe aduh jarang ketemu kalih Pak Guru, Ibu Guru. Mbok pilih cekak semanten nggih le sinau basa Jawa insyaallah benjang dipun sambung malih. Pak Yunus cukup sekian dulu, Pak Yunus akhiri. Kita berdoa bersama-sama. Berdoa mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'a warzuqna wa arinal batila batila warzuqna istinaba wal asri innal yusana lafi usrin illa alladhina amanu wa amilu sholihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bisabr. Amin ya rabbal alamin. Sekarang semanten dari Pak Guru, banyak salahnya mohon dimaafkan. Insya Allah ketemu kembali besok kapan-kapan atau lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.